mbok usung iki kuwi mbok kapane jane? Tak toto, Mas. Toto apane sing mbok toto iki? Lho, meja makan. Piye? Wis kok pijet to ya? Sampun to Mas 10 juta pakai patang barang. Kaya apa wi? Delok. Siji. Sing tak panggul iki lho. Iya. Wi kursine to sing mbok panggul gak sak mejane. Kursine papat, mejane gak kuat to, Mas. Oh, ala kandel berarti nek gak kuat iki. Meja makan full kayu jati iki. Bahane. Oleh piro wi 10 juta wi? Oleh papat. Oh, iki sing siji. Nomor loro kitchen set iki. Dawane wis kaya anu kontainer kali dawane. Wis oleh iki, apa nggon isa-isa penak wastafel iki jenenge. Digawe lurus ya kenek berarti. Kayak lurus ya kena. Iki oleh iki. Apa neh kuwi? Iki lho hadiahe lho. Oh, ala corong kran wi to. Keran wis oleh sak keran iki. Bane 10 keramik ning ngresiki penak. Ndek ada brengkes pindang, botok tawon iki mbok dalih kene iki saman. Ya toh? Wi sing keloro, sing Sing ketelu, iki lemari. Lemari sloroan iki, carane lunyu kono. Dikai oli apa ora kuwi kok lunyu men wi. Iki ta pelumas lho. Oh, ala pelumas ta. Bu, iki. Gantung los. Sing sis blae apa wi? Oli. 4. Siap. Sing terakhir iki. Apa wi? 2 pintu lemari. Iya, masih iki digodeleh. Piala cantik-cantiknya oleh hadiah mereka deleh kene iki. Kayak kena dideleh apa wi? Tas-tas sing larang-larang lho Mas. Deleh kene sepatu-sepatu larang. Sing murah mosok ora oleh dele kene. Oleh. Oh, tak kira nek larang-larang tok. Wi cara pesene piye? Ya diklik bio profil ngono wis nang kipur itu wis enek bawahane. Gratis ongkir apa ora ngono Jawa wi. Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura wis tak kei gratis Oke, ongkir. Penak siap. kok. Cara pesene koyo biasane. Yo, COD bayare. Oke, siap. Barang teko kabeh ki lagi dibayar ngono lho. 4 juta dapat 10 barang belum ya?